Wah, iya. Kowe ngaku jenengmu sapa ya? Upung Dromati Tamparan. Ya, yen kowe takon marang aku aranku. Patih Naga Sekti mburi saka negara Puser bumi keseting Prabu Naga Bagindo. Ndi ratu ndoknya Tamparan tungkae bodhe. Soto Mandra Prabu bodhe. Iblis lanat manus mani jajalan gelek-gelek yang ketara minggat ojo takut dosa mugen.